jagat sang prawara kuswa ma guru kro tumiwang suaraning teteggu Satrio berikut lagi. Yo, yo, lo, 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 lo. Surya Candra Banyulan Kartika bumi angkasa tirta saya samya bareng guna kadya budaya iku swantara. Candra Banyulan Kartika bumi angkasa tirta daya samya paring piguna kadya budaya ing Nusantara. Candra Banyulan Kartika bumi angkasa tirta daya samya paring piguna kadya budaya ing Nusantara. Surya Candra Banyulan Kartika bumi angkasa tirta daya samya paring piguna kadya budaya ing Nusantara. Surya Candra Banyulan Kartika bumi angkasa tirta daya samya paring piguna kadya budaya ing Nusantara. Satrio yo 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 yo. Surya Candra Banyulan Kartika bumi angkasa tirta daya samya paring piguna kadya budaya ing Nusantara. BSB Angel.
sugeng para pamirsa sugeng pinarak kanthi sekeca siji BSD cantik kok ngangeni BSD jatilan nomor siji BSD cantik kok ngangeni buka CD buka CD Satu, dua, tiga dan empat. Tiga dan empat. Lima, enam, tujuh, delapan. Tujuh, delapan. Adik dapat
Saya kira belum punya
ora marai seneng sarinane putri sarinane Putri Sarinane putri Cikutan Kampuja Dewi la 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 tiap hari sang putri menari diiringi lagu sarinan yo
Indonesia Jaya untuk sadari bangga karena bangsa Indonesia Jaya. Oh. Saya nambahi wangon dasar rayu lencer kuning ora pokal atiku dadi komik sedelo aku wis trimo kena tak kanggo tampa kangen kurino wengi kan sale wong atiku tan bisa lali. Oh iya, oh iya, ya oh iya, tansah leweng atiku kayung yon slanggamu saya nambahi wangon dasar rayu lencer kuning ora pokal atiku dadi komik mesamo sedelo aku wis trimo kena tak kanggo tampa kangen burina wengi yang sale wong atiku tan bisa lali. Satrio Brigatan. Oh ya, Oh iya, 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 oh iya. Oh iya.
Oh, Yuk. Sigro sigro kang kapiyarsa akaraning program araning beksa satria mreka dani oi oh iya oh ya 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 oh asik yo oes berikut tadi Gandum Dias Ayo dong. Gwen Kepeng
bapakmu? Ayo, hita, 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 Kasih tepuk tangan untuk Gadong Satrio Prigodani. Sik. Ayo, Peng. garis simetris madepe aku Elin. Nah apa? Madepe aku. Oh, apa benernya kene?
kok. Gandrung Mas Yogi. Kene. Delingo apa budi? Ceko. Iki arep rombak Silvani apa rombak Linda Celo. Linda Celo. Tekoni bapakne lho, celo desa ngendi jare? Linda Celo iki lho. Ya ngalah. Ora iki bener arahnya neng kowe kok. Tenan. Nek delingo sing kilen. Pripun Mas? Nek delingo sing kilen. Kok tekan ndi? Dikasih. Jaluk lagu apa le? Piye Yas? Lagune tiga isik romantis ora? Ya, carane. Ya ngono. Kuwi diam 1000 kata mergo lemeseni mbokne ya ngono kuwi. Piye Nek diajari bapakmu warna-warna wis rasa. Aja dirumake ngono ya. Kok joget wis rasa. Digameli Mas. Ayo kayak gede. Asik. Ayo Mas, ayo. Mbak Peti. Heeh. Ini kenapa Gwen kok tiba-tiba cemberut? Jelas Mas sayangku. Ojo menjungi nangis lho Mas. Kayak dias guyu. Piye Yas? Marem burung le? Marem durung. Wes. Cocok toh? Cocok Mas, cocok ngono jarene. Bapakne wanira. Bapakne. Bapakne boyokan Mas Yogi. Wis boyok. Yo. Nah apa ora? Wong apa ora? Boyoke lho. Boyoke ono wanira. Aduh ya. Ya wis yo. Gandung. Ya lanjut yo. Siliwangi. Hey! Oh iya. Oh iya. Hoi, BA. Yo, oh ya. Oh.
Bandung. Yo. Yo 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 yo. Kasih tepuk tangan untuk Gadung Bangun Jiwa. Spesial untuk Satrio Prigodani. Gepeng, mantan penggali kubur tingkat nasional. Internasional tuh Mas. Peraih medali. Ya. Tempone alon terus ini wae. Wes kena sember. Op. Ora. Keselupaan godhong. Wah. Jalo ingkong. Ingkong montor mau ingkong apa? Aduh, jan ilang wis ra duwe ilang aduh. Joni ini. Mongko puskesmas wis tutup. Gari bungsu pet sing isih buka. Ya. Yes ya. Kok nyanyi lho, Pak, nyanyi. Gepeng. Iya, gepeng. Gesot kan. Besok. Op. Nyanggi. Mutung. Aja dulu golek anake Mas Kris lho. Lho, kon kentak gendang dung dhewe. Piye? Ngene, saiki nyanyi satu buah lagu. Oh, mo. Dung, jare Linda ngene iki. Wadah gepeng, lah piye Lin? Wajahmu mengingatkan. Apa ya ta? Ya bacot ke yo lakone sedawa yo, Mas yo. Satrio Prigodani. Kasih tepuk tangan untuk Satrio Prigodani. Ora larang.
Heeh. Ya ora iki jare durasi ya. Kalau dinding menghadang curang membentang saat kita walau badai datang menerpa takkan mudah selamanya. Yang terjadi kita lewati demi terwujud impian hati. Mas Denny, yakinlah Tuhan merestui cinta kita kan abadi. Selama dunia masih berputar, cinta kita tak akan pudar, takkan pernah berubah, abadi sepanjang masa. Cinta antara kita tiada restu dari istri Tuhan, karena kata kita tak sama, budaya kita berbeda. Cinta terlarang antara kita telah membelenggu kesucian cinta. Suka setia kita berjanji untuk sehidup semati. Susah dibedakan antara senang dan sedih. Yo, sesi terakhir dong. Masih ada fire dance spesial dari Sanggar Lek Purbalingga dan kawan-kawan. Tri Bujang Ganong, Dias, Gadung, Gepeng. Ya. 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 Pos. Lepor Buleng. Ayo. Hey, oh ya. Satrio Trenggono.
Dani. Satrio Pringgo Dani. Apit, apit. Waya. Yo, Apa? Pringgodani, Pringgodani. Pringgo Dani Junior. Sajose. Lepor boleh. Waya. Linda mau nyoba Linda. Pringgodani, Pringgodani. Sama lo, audio sound system luar biasa. Antares Legging, Krishna Duta Kostum, terima kasih. Lepor Buleng and Friends luar biasa. Warga Dusun Warung Pring, matur thank you. Hai, Mas Pur boleh. Matur nuwun buat Dinas Kebudayaan Pundong Kebudayaan Kabupaten Bandung. Pringgodani, Pringgodani. Kasih tepuk tangan yang meriah untuk Satrio Pringgo Dani. Fire dance oleh Mas Pur Buleng dan kawan-kawan. Mas Pur boleh. Krishna Duta Kostum. Kerja bareng sama lo audio sound system. Matur sebaruan warga Warung Pring mulya tadi Bambang Libro Bantul. Matur nuwun buat dumateng Pak Bayu Kepala Desa Budaya Kelurahan Mulyadi. Sekali lagi kasih tepuk tangan. Yeah. BSPS.
Gondani. Yo yo yo, Prigodani. Hey! Sing ngendang dipeleroki. Mas. Pelerokane Rizka. Nek durung manting ngono ki. Wis kaya pelerokane Susana. Ngono to. Aduh. 11 tahun 11 Satrio tahun. Prigodani. Ngono, Mas. Tidak terasa Mas Putut. Heeh. Aku 11 tahun melu lulus. Nek Mas Putut nunggak ping 3. Soalnya tahu telung pentasan teko turu. Heeh. Bar kuwi. Ora melu pentas. Aku demung yo tahu 2015. 2015 biyen. Nyanyi ron demung. Wong Mas Putut turu. Tinggal Semoga turu, BSB tambah maju, tambah luar tambah biasa. jaya. Tambah jaya. Sukses selalu nih Mas Krisna. Matur sembah nuwun ugi dumateng ngarsanipun warga masyarakat Dusun Warung Warung Pring. Pring. Mulya dadi Babang Lipuro Bantul dan terima kasih teman-teman sudah menjaga ketertiban. Iya. Dikasih yang spesial Mbak Meti. Napa Mas Yogi? Derek. Oh ya Derek. sebelumnya mohon maaf yang selain panitia utawa wiyoga yang berada di atas panggung untuk dimohon dengan penuh rasa kehormatan untuk turun dulu Mas, mungkin ndak ambrol. Himbauan dari panitia pusat. Matur suwun. Dikasih lagu Dikasih. lama ning penak no Mas. Nggih, karang apa-apa penak sing lama. Iya. Masa? Lah. Oh no, jarene ngono ndak. Dikasih Mbak Meti ndak selak do keju. Anjir. Monggo. Bukit berbunga. Bukit berbunga. Dados. Dados. Spesial kagem Pak Bayu Nur Seto. Guru kula ketoprak rikala SMA. Sehat selalu Pak Bayu.
Lagu Delingo sampun. Lagu Delingo sampun. Bukit berbunga. Temane Delingo. Apa ning kono akeh bungane to? Temane Delingo. Heeh. Ora ngono. Dikasih yang spesial lagi Mbak Meti. Nggih. Napa Mas? Oke, iki lampunya sangat luar biasa sekali Mbak Meti. Iya. Sing biasane pentas nganggo lampu Kelip-kelip. neon. Saiki kemerlap. Loh, langsung hubungi. Dari mana Mas Yogi lampunya? Apa Mbak? Lampunya dari mana? Dari Samalo. Sama lo kerja bareng Antares lighting. Sone sak jose lampune jan kemerlap ya Mas ya. Iki lampune iso nggo mbedake det asli karo det palsu. Ngono to. Iya. Ora rusak ring mripat lho. Heeh. Oh iya pokoknya. Katresnan sejati. Katresnan sejati Mas. Yo co. Dikasih katresnan sejati lo iki. BSP lho Mbak Meti. Sak jose.
menghilang nih loh. Dikasih apa lagi Mbak Linda? Manut Ayo, jenengan dilongi ngerti. Mbak Linda Celo. Oh tarik dulu mas. Tarik dulu. Ah. 3, 2, 1. Haya. Hosa, hosa, hosa. Bosa Odil. Ayah. Papan paring soto. Dino minggu muda-mudi asal sojo. Balikan bang ombang tekan kroco jarum wong manis dikasih jarum jarum wong manis dikasih jarum paniti wong manis mana rumahnya Minta cium, wong manis dikasih cium. Minta cium, wong manis dikasih cium. Wong manis siapa namanya? jarum wong manis dikasih jarum wong manis dikasih jarum paniti wong manis mana rumahnya Minta cium, wong manis dikasih cium. Jono Minta cium, wong manis dikasih cium. Cium pipi wong manis sing ada hati. cium pipi wong manis satrio pindah
sifatmu Apa mas? saiki wis beda Sakit kok mas. kowe ninggalke aku pentingke wong liya apa rasa tresnamu saiki wis sirna kaya lumut ing pikir segara Ning jero dodo pancet arek arep kepiye maneh kowe wong duwe ojo selak batin marah kahananmu mas kukusen rasa tresnoku apa iki satemene tandeku sing jawabe siramu beto ati beto ati Wis sedang rasaku Mas ngono hatiku Becik gawe saka uripku mari basane lintang ing angkasa kowe teko gawe lara marang tresno Iki wis nasibku pilihan wong tuaku sepurane yen gawe lara hatiku ya oh yo jadilan tesih setunggal babak malih oh iya Maya. Yuk, habiskan. Monggo, Pak.
tresno ati digawe wuyung Ora gelem uyuh. matur nuwun ngetes suarane ra apa-apa ya Mbak Okta kon ngabsen Takoni njaluk apa? Apa Dek Maya? jaluk apa yang jaluk balen angel sulit Aduh Mas. segoro gitu Parkus Mas. Jaruk idul Mas. Idul. Neng idul ana gubuke. Oh Mas. Neng sisih kidul tanah Jawa tumunung ana segara kang nyata gedhe ombake Gulung gulung ora kendhat saben kaya. Ana jano kang nyata wani semrono. ratu ing tlatah segara kidul Jumanten ing tlatah segara kidul Maya Maya yeah Ayo. Lengser wangi Mas Pelangi
Pangadilan tesis tunggal Bapak Malih. Alpun kesubayan jadilah tasya setunggal Bapak Malih. Langkung gumia, langkung komplit, wonten celengipun. Langkung seru, langkung gayang. Ampun kondur rumiyin. Bapak ingkang pungkasan langkung gumia, langkung sangar. Ampun kondur rumiyin. Masih